gumelaring campur sari iki bawane promosi. Oh ngaten injih. Ciptanada. Ciptanada. Kang saktu dumati ing kalih iki mbiyen ya gawane Mas Klelur lho, Nduk. Tenan. Saiki disingkirke karo Mas Klelur. Golek sing rupa nom ngene ya. Kroncong langgam gending jawi pinuti pisoles tari Ciptanada iku kang Iya. Mrica kecut Mas Budhe. Matur sembah nuwun. Matur nuwun lho Mas Kemo. Muga kasembadan Ciptanada nggone ngrembakake budaya. Amin. Amin. Menika dawuh langgamipun Nyidam Sari, monggo.
iki lho. Karo sorak Iya. Kendangane beda karo padatan tenan iki. Iki digarap kok ya, Mas. Iki digarap tenan, nek iki digarap tenan Mas Kemo tenan. Aku percaya nek Mas Emon Grup Ciptanada iki nggone ngolah marang budaya kreasine hebat, elok. Ngangeni. Wah, iki nek ora ketemu Mas Kemo ora mungkin digarap kaya ngene iki. Engkok. Aku saiki Ngono kuwi kari penyanyine sapa? Ya masalahe sing nyanyi ya ketok elastis dadi Ketok iki kena digarap ora ngono lho. Kono ki mudeng. aku ki ya sawetara sapulahe pandemi ki ono siji loro gawean aja ditilapke. Alah Mas Kemo iki tak ibarati kaya wong guyon kae awake dhewe iki kaya wong anyang-anyangen. Sing penting bakune Mas Gudel sak kanca Ciptanada Mas Emon Grup kabeh diparingono sehat. Amin. Kuwi sing baku. Bakune. Mergo kesehatan ku arep dinggo ngayahi apa wae bakale ketekan bakale tinemu. Injih. Allahumma Amin. Niki nggih sehat yang mboten waras. Sini. Kurang ajar. Mangga. Nah